Oke, matur sembah nuwun. Nggih, sugeng dalu Pak Tri. Sugeng dalu Dik Susi. Nggih. Piye kabare sak wise suwe ora ketemu? Alhamdulillah, sae. Sae, sehat. Jenengan. Kula sae. Suwae napa sae? Suwae, sing ndak sae mek kok enek siji, engko kabeh-kabeh kanca piye? Aku demen ditunggoni Pak P iki. Lah napa? Aku mang dibisiki. Pripun? Aku yo titip-titip karo anakku wedok. Oh, kok Pak P aku. Ya insyaallah tak jogone aku. Aduh, iki yoga-yoga iki mesti anu. Apa ngompori mesti anu. Ngompori. Tapi lek ra dikompori Pak P iki kok ya ora kobong. Ngono. Nggih. Sik kula tak menyapa para penonton nggih Pak Tris. Nggih sugeng dalu sedaya penonton Bapak Ibu adik-adik cilik gede. Heeh, kompak. Terus napa? Lek 6? Ya tuwek 6 padha bae. Lawane napa? Lek 6 lawane napa? Lek 6 lawane tuh tuwek. Ya aja 6 ya. Niki nome. Nggih. Nggih niki pripun, Pak? Iki jenengan kula aturi jumeneng iki tak hibur para warga sing ana Banarang. Iki suwe banget lestari budaya iki ora pentas ning Banarang. Nggih. Dadi ana ing padatan dalu niki mau ngene Nduk Susi. Pripun? Minangkani pamundhut saking panjenengan Pak Palil kalian Mbak Septi. Nggih. Iki mang wis ngaturke tedak sinten putranipun? Nggih, Dik Jazil Andarugarti. Iki mang wis didus banyu suci kaya sampean sing wingi didus banyu kobokan. Lah, tapi kok adus piyambak nih, Pak? Waduh, Kak. Nggih. Ndak didus kok aku. Mari. Mari ala dhewe. Iki piye? Lagune nyanyi dhewe apa duet? Campur sari. Lagune campur sari. Campur sari. Lah iki sing penak-penak wae. Piye? Jale kanca-kanca ayang-ayang ke? Akeh sing dikasih Sing jale. ayang piye? Oh, jelas. Sing ngene njaluk ayang-ayang. Heeh. Oke. Lah lagi sing sebelah kono, sebelah kiri. Mriki, napa? Mriki ayang-ayang mriki napa? Napa? Ayang beb. Ayang beb. Sing kalah nek. Mari yo Pak terus saya ndak di. Sing kene. Tawani sisa apa jale? Muni yo. Piye ka? Kabeh padha ayak. Lah iki njaluk neh barang iki sik. Mbake nyauri anyang-anyangen. Mbak sing jaket ireng lho. Aduh, lah sing anyang-anyangan sapa sih? Ya, iki oke sing njaluk anyang-anyang. Nggih, lagi booming. Iki sing lagi booming lho sayo. Dadi sing lagi viral-viralnya. Jadi untuk malam hari ini Lestari Budaya menampilkan penjenengan untuk menghibur para rawuh lagi para tamu penonton sedaya. Sumangga Mas Dwi kalian Mas Sutris taklus dados ayang-ayang. Tarik. Mas Eleng Lestari Budaya. manisku sak tulung agung ada di rompi tentunya untuk malam hari ini. Dan juga ada Mas Bandi Pak Firun, terima kasih. Konton jaraan hadir. Mas Griandong kancane ya dikirim lho. Sedang rasane ati kang nandang sengiting liyan hanya wa aku kowe labuh katresnan kang mangsun terus ajalu ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban.
masih bersama Novan Audio Profesional. Syukur karena teguh. Susu terima